Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim wa azim wa majid ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Shadaqallahul azim. Amma ba'dah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat sedaya para sepuh bini sepuh, wabil khusus sedaya pengurus Masjid Nurul Falah Mecahem Barat ingkang tansah kawula mulyakaken. Alhamdulillah, puja lan puji syukur kita haturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sehat wal afiyah alhamdulillah kula panjenengan sami taksih dipun payungi inayah taufik hidayahipun Gusti Allah sehingga kita sedaya katuntun saged nglampahi ibadah lewat silaturahim. Mugi-mugi pinanggihan kula panjenengan sami enjang punika dados pinanggihan ingkang Allah Subhanahu wa taala ngemesakaken rahmat berkah sekaligus ridhonipun dhateng kita sedaya. Allahumma amin. Shalawat ugi salam kita sanjungaken dhateng junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penuh dengan dambaan harapan kita sedaya anggene kula panjenengan sami ngurip-ngurip melestarikan sunah-sunahipun Kanjeng Rasul, diantaranipun taklim. Mugi-mugi majelis taklim punika kita sedaya dipun paringi dening Gusti Allah dipun titah kalebet umat ingkang benjang teng yaumil qiyamah pikantuk syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala al muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi madadihi wa a'ada alaina min barakati ulumihi amin. Idzir roja'u krana utawi mengharap, idzir roja'u krana utawi ngarep-ngarep, iku mungqatiun terputus an taubatihi saking taubatipun salis, rajulun salis orang yang ketiga, lidzonihi krana prasangkane nggih dzon nyanane rajulun salis nyana annahu ing temen stune rajul iku minal muhsinina iku kalebet pira-pira wong kang agawe kebagusan. Kalau wingi sampun dipun bahas nggih. Kelompok yang ketiga mencari ilmu dalam rangka tujuanipun maksudipun niatipun boten liridhoillah, boten lil akhirah, tidak tujuan untuk memperbaiki bekal akhirat, tapi dengan tujuan lidunya wal mal wal jah. Karena dunia, karena harta, karena pangkat, termasuk popularitas,
niku tiang ingkang tertipu. Kalau wingi dipun bahas nggih, keranten tertipu dan paling celaka, Kenapa? Karena ini diantaranya idzir roja'u munqati'un an taubatihi. Orang yang lelaki yang ketiga menuntut ilmu yang dengan tujuan sebagaimana tersebut di atas, itu terputus dari taubatnya. Kenapa kok terputus dari taubatnya? Karena lidzonihi annahu minal muhsinin. Ya. Kelompok yang ketiga niki punya anggapan, prasangka bahwa dirinya adalah minal muhsinin. Jadi enggak merasa salah. Nah, niki naudzubillah min dzalik. Wa huwa hale utawi rajulun salis iku ghafilun, iku tiang ingkang lali, lupa angkaulihi ta'ala, saking ngendikanipun Gusti Allah taala. Pundi ngendikanipun Gusti Allah taala, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. As-Saff ayat kedua ya. Surat As-Saff. Gusti Allah ngendikan ya ayyuhalladzina, eling-eling wong akeh amanu kang sami iman, sinten alladzina. Dielingaken dening Gusti Allah, lima takuluna, lima krana apa? Takuluna ngucap panjenengan kabeh, ngendikan jenengan kabeh, ngucap ma ing barang la taf'aluna kang boten napa nggih berbuat sinten panjenengan sedaya. Nah niki kelompok yang ketiga karena dianggap celaka karena lupa dari ayatnya Allah, diantaranya ya tadi karena merasa baik, merasa muhsin ya, sudah termasuk orang-orang yang terbuat baik ya, menuntut ilmu, mulang, pinter, ngalim ya, tapi tidak diamalkan. Dia mengajak orang tapi dalam dirinya itu masih salah. Tapi lidzonihi annahu minal muhsinin, piyambakipun boten merasa salah. Karena merasa benar dianggap lupa saking ngendikanipun Gusti Allah ingkang artosipun wau ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hei wong-wong mukmin sing beriman, sing percaya mantep yakin dateng Gusti Allah, kenging napa jenengan mengucapkan sesuatu ingkang boten dilampahi. Mengucapkan kalimat tapi tidak napa melakukan kalimat tersebut yang diucapkan. Niki termasuk orang-orang yang celaka. Artinya begini ya, niki nyuwun sewu. Boten kok secara zahir kula nyesemi ayo salat. Niki kan sae nggih. Terus piyambakipun boten salat takaruane ya Pak. Ngoten nggih. Ayo salat. Terus kula ora salat. Nggih niku termasuk kena ayat niki secara zahir. Tapi wonten malih ingkang langkung mendalam Pak. Ayo salat, ayo ngaji, ngeten nggih. Tapi di dalam dia sholat, di dalam dia mengaji, dia tetap ngaji, dia tetap sholat. Ngajak tiang sholat, dia sholat. Nah, ini kan yang dimaksud lidzonihi annahu minal muhsinin. Karena saya sudah mengajak orang sholat, sekaligus saya sudah sholat. Jadi saya merasa punya anggapan saya sudah melakukan sesuatu yang saya ajak kepada orang lain. Saya ngajak orang lain sholat, saya sholat. Berarti saya menganggap bahwa saya adalah minal muhsinin. Tapi di dalam melaksanakan sholat, di situ saya tidak menyampaikan ilmu batin. Nah, ini termasuk tujuan bidayatul hidayah. Nah, di antaranya pun apa? Di antara kulo ketika sholat, ini kan saya melakukan apa yang saya ucapkan. Nah, ketika saya sholat tujuannya tidak lillah, boten akhirat, boten karena Gusti Allah, tapi karena dunia,
karena napa harta benda, karena pangkat, karena popularitas niki yang dianggap kula sami ghafil. Nggih. Jadi di sini ayat ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kenapa engkau menyampaikan sesuatu yang engkau tidak melakukannya. Niki di antara ayat niki dimasukkan oleh Syekh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, yaitu termasuk orang-orang yang lupa. Nek kula sami ngengken tiyang salat terus mboten salat niku pun jelas. Tapi nek kula umpama kula ngengken tiyang ngaji. Terus pun ngertos innamal a'malu biniat. Lah kula pun ngertos ngaji niku kan sedaya ngamal. Dawuhipun Kanjeng Nabi. Jadi niki Imam Ghazali utawa Imam Ghazali niki termasuk bermadzhab Imam Syafi'i nggih. Imam Ghazali niki mazhabipun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menganggap innamal a'malu biniat. Ngamal itu ditentukan dengan niat. Maka kemarin Imam Ghazali dawuhaken orang mengaji itu ada 3 kelompok. Yang satu benar. Karena apa? Lil ma'at. Tujuan mengaji, tujuan taklim untuk li islahil ibadah. Kenapa li islahil ibadah? Kula ngibadah niki perintahipun Gusti Allah kangge bekal akhirat. Dados ngajine boten karena dunia, boten karena pangkat, boten karena popularitas, boten karena madah. Madah niku pengalami menungsa. Ngoten nggih. Tapi betul-betul lil ma'at, karena bekal untuk sowan ning ngarsanipun Gusti Allah. Istilahipun lillah. Jadi ngamal niku termasuk ngaji. Ngoten nggih. Ditentukan dengan niat. Ketika niatipun lillah niku ingkang leres. Yang kedua, ketika niatipun lidunya, kelompok yang kedua kemarin kan begitu. Lidunya liljah, dia tahu ini masih ada harapan untuk bertaubat sebelum pejah. Ketika taubat, makanya di dalam ayat itu banyak sekali nggih, ilalladzina tabu ilalladzina amanu wa amilus sholihat, itu ketika sudah bertaubat jaminanipun innallaha ghafurur rahim. Ampun, niku kelompok yang kedua, masih ada harapan bisa bertaubat. Nah, yang ketiga orang yang sangat celaka. Kenapa? Karena dia mencari ilmu dengan tujuan dunia, hampir sama dengan yang kedua, Pak. Dengan tujuan dunia, pangkat, jah, terus napa popularitas, pengen madah dialem dening tiang, kepengin pengikutnya banyak. Saat niku, saat niku niat ingkang atus mekaten piyambakipun merasa baik. Kelompok yang ketiga ini orang yang paling bahasanya celaka. Kenging napa? Karena merasa piyambakipun enggak merasa salah, merasa minal muhsinin, ya, menganggap dirinya sudah bagus. Ini dianggap dening Imam Ghazali kelompok yang ketiga salah fatal, Pak. Karena dikhawatirkan su'ul khotimah. Ini yang disebut nanti Imam Ghazali ketika di dalam kitab Ihya memasukkan kategori orang yang ketiga ini kelompok yang mendapat siksa dari Allah Subhanahu wa taala, atau yang sering disebut ulama usuk, ulama yang jelek. Naudzubillah nggih. Mulane pun wahwa utawi man rajulun salis iku miman, termasuk orang, termasuk tiang qala kang dawuh fihim ing dalem man sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki kelompok yang ketiga termasuk orang yang dikatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lupa dengan apa yang diucapkannya, ya. Napa niku?
ana min ghairi dajjal ahwafu alaikum minad dajjal. Kanjeng Nabi yang dawuh niki, ana utawi ingsun Kanjeng Nabi min ghairi dajjal, saking sakliyane dajjal iku ahwafu, lebih utawi luwih kuatir sinten ingsun. Ahwafu luwih dikuatiraken alaikum ing atase panjenengan kabeh minad dajjali, saking dajjal. Maksudipun apa? Dawuhipun Kanjeng Nabi, ada selain dajjal, ada selain dajjal. Kanjeng Nabi ingkang dawuh, ada selain dajjal yang sangat dikhawatirkan dibandingkan dengan dajjal. Jadi berarti maknanya Pak, manusia Pak. Ada manusia, berarti bukan dajjal kan, manusia. Tapi itu lebih saya takutkan daripada dajjal. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada manusia yang sangat saya khawatirkan dibandingkan dengan dajjal. Fakila mongko dipun takenaken dateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma huwa ya Rasulullah, wa ma utawi sinten, huwa utawi ghairu dajjal, sinten niku sing sakliyane dajjal ingkang paling jenengan takutkan Kanjeng Nabi, ingkang jenengan paling kuwatiraken Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jawab ulama usuk. Niki nggih punika ulama ingkang jelek. Mila Imam Ghazali membahas ulama jelek nggih memang wonten Pak nggih. Terus mulanipun napa bahasanipun nggih mangke contonipun mangke kathah nggih. Contoh-contoh ingkang napa dipun contoh dalam ayat ngaten nggih. Contoh dalam ayat kisahipun Nabiullah Musa alaihi salam. Niki ketika diceritakan dalam ayat, maka kisah tersebut ya shadaqallahul azim. Niki sering kula critakaken nggih. Sinten? Bal'am bin Ba'ura, ulama nggih. Termasuk muridé Nabi Musa, wong iman. Ulama berarti wong iman nggih. Mboten sembarangan nggih. Mboten sembarangan tiyang, ulama, pangkatipun ulama, kiai ingkang bahkan teng riwayat niku para ulama, para kiai niku menyampaikan bahwa Bal'am bin Ba'ura niku ngertos Asmaul A'zam. Apa kelebihan Asmaul A'zam? Asmaul A'zam niku asmanipun Gusti Allah ingkang paling agung. Nggih. Pundi niku? Mboten enten sing ngertos, Pak. Sampai Kanjeng Nabi mawon merahasiakan nggih. Nah, sebab mangke kepenak ngono. Jadi tapi para ulama nggih sepakat Asmaul A'zam itu ada di antara Asmaul Husna ya, yang Allahu la ilaha illahu ar-rahmanur rahim al-jal niku sampai selesai ngeten nggih. Enten al-jabbar, enten al-qahar, al-wadud, terus al-muhaimin niku sampai dzul jalali wal ikram. Niku Asmaul Husnanipun Gusti Allah ingkang jumlahipun 99. Nggih, 99 ada satu yang disebut Asmaul A'zam. Bal'am bin Ba'ura tahu, Pak. Nah, Bal'am bin Ba'ura tahu, ngilmu kan berarti sudah wis ngerti ngilmune Gusti Allah, ulama berarti. Ngoten nggih. Nah, setiap berdoa pakai kalimat itu nyebut Asmaul A'zamnya Allah, langsung Gusti Allah ngijabahi. Mama Asmaul A'zam ya Allah, ya Allah kula nyuwun iki langsung istijabah. Ketika tahu. Nah, saat niku napa niku godaan ini naminipun menungsa. Niku iblis mampu menggoda Bal'am bin Ba'ura. Ketika Nabi Musa mau dakwah ke kota itu, lingkungan kota tersebut sudah tahu, sudah ada kabar, ada khobar, ada berita, ada informasi nanti Nabi Musa akan ke sini. Tidak disambut, tapi para agniya, orang-orang yang kaya raya mendekat kepada Bal'am bin Ba'ura.
supaya berdoa kepada Allah. Nanti kan luar biasa Pak ya. Bal'am bin Ba'ura itu ulama, orang yang imannya kuat, bahkan ulama ya, titele niku ulama ingkang sampun punya karomah. Ya karomah kan keramat, punya doa tiang sanes nggak bisa, Bal'am mampu Pak. Mulanipun tiang-tiang yang sugih niki wau sowan tengene Bal'am bin Ba'ura supaya Nabi Musa tidak sampai ke desa itu, ke kota itu. Bal'am nggak mau, ini melanggar syariat. Masa saya mau melawan apa? Nabi ini Gusti Allah, utusanipun Gusti Allah. Saya nggak mau. Dikasih uang nggak mau dikasih, tapi akhirnya kalah dengan istrinya. Nek jenengan boten purun, niku pinter Pak nggih. Tiyang niku ketika ya niku wow kangge napa bahasane ibrah, iktibar bagi kita semua bahwasanya Gusti Allah itu mampu dalam segalanya. Di antaranipun menciptakan manusia nggih mboten sembarangan, dalam arti dipun paringi akal, dipun paringi nilai keimanan, tapi Gusti Allah juga menguji nggih, supaya dengan apa diciptakannya napa iblis, setan untuk menggoda umat manusia, ditarik supaya tidak mengikuti siratal mustaqim, petunjukipun Gusti Allah. Ketika lewat istrinya akhirnya kalah. Bal'am bin Ba'ura ndonga niku masuk dalam ayat, kisah niki Pak diceritakan dalam ayat. Nah, diceritakan dalam nas qot'i ya, nas Al-Qur'anul Karim. Sumber yang paling pokok dalam Islam adalah Al-Qur'anul Karim. Diceritakan Nabi Musa nggak bisa tembus, nggak bisa masuk kota tersebut Pak. Masuk nopo gapurane istilahipun, oh niki desane, pun taken niku desane niki Nabi Musa. Begitu mau masuk ke situ muter malih, dilalah boten dukim pun boten tembus. Lah wong Gusti Allah pun janji, sinten tiyange sing nyuwun kalih kula kok ngerti asmaul a'dzami kula tak ijabahi seketika Pak. Niku janjinipun Gusti Allah seketika. Jadi niki termasuk keramat Nabi apa Bal'am bin Ba'ura punya keramatnya tahu Gusti Allah senang dengan asmaul azam itu ketika disebut ngijabahi seketika. Akhirnya pun Nabi Musa nggak bisa tembus ke kota itu ya, karena orang-orang kaya itu tadi dunia ya. Dunia itu bisa menghalangi orang dari hidayahipun Gusti Allah. Ara'aitalladzi tengene napa? Tengene al-alaq niku. Napa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allamal Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Iqra wa rabbukal akram. Terus balik malih ya. Tengene ayat sampai kesupen. Ara'aital ladzi yanha 'abdan idza shalah, sebelum ayat niku nggih. Ayatipun ingkang makanipun ngeten. Menungsa niku ketika dipun paringi sugih, dipun paringi menapa ekonomi ingkang kuat, niki kadang menjadi penghalang hidayahipun Gusti Allah. Niki jenengan termasuk niki orang-orang kaya di sekeliling Bal'am bin Ba'ura, mila lingkungan itu penting Pak, lingkungan itu penting nggih. Bal'am bin Ba'ura ulama, tapi lingkungan pun tidak dibina dengan keilmuan agama sehingga salah. Ngaten nggih. Salahipun iki wau nggih. Napa ngerayu Bal'am bin Ba'ura, udah dongani tok Bal'am bin Ba'ura supaya Nabi Musa enggak sampai ke sini, kita enggak melawan Nabi Musa enggak. Tapi kan ada unsur hati supaya enggak diminta harta bendanya, enggak diminta zakatnya, enggak minta sedekahnya, enggak diminta ya perjuangan menungsa urip ning dunya niki disuwuni dening Gusti Allah, berjuang kangge ngagem ilmune, ngagem harta bendane, ngagem tenaga, Pak. Niku pun dadi sunah Gusti Allah.
Nah, menungsa niki abot. Paling abot anggar disuwuni harta benda. Nek tenaga isih enteng lah. Tenaga isih enteng. Tapi anggar moni napa benda paling abot. Niku wis dipun napa? Mila dipun sebut dening Gusti Allah wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Nah niki. Yang akhiripun Bal'am bin Ba'ura mau. Ya, kalimatipun iki wau dirayu, wah cuma menghalangi Nabi Musa enggak sampai ke sini ya. Jadi enggak melawan kita iman, kan begitu. Nah, jadi menganggap baik. Ya, jadi akhirnya apa? Bal'am bin Ba'ura ndonga nyebut Asmaul A'zam saspleng, Nabi Musa enggak tembus ke situ. Nah, ketika mboten tembus akhirnya pun Nabi Musa ngertos lah. Ya sing pun maringi wahyu malaikat Jibril, Nabi Musa jenengan lagi apa? Oh, kula kesel. Nah, jenengan badhe teng pundi? Kula badhe teng kota si A. Lho kok mboten saged? Oh, jenengan ora ngerti Nabi Musa. Jenengan ki nang kota niku anak ulama santrine jenengan sing nyuwun dateng Gusti Allah diijabahi, jenengan mboten saged tembus teng kota niku. Ngoten nggih. Nabi Musa ndonga marang Gusti Allah, Gusti jenengan pan milih Bal'am napa milih kula ngoten nggih. Ya tetep milih Nabi Musa. Nabi Musa derajate utusane Gusti Allah. Nek milih kula jenengan hancuraken Bal'am, ya hancur gitu nggih. Dadi ulama nglawan Nabi wonten, Pak. Nggih, ulama nglawan Nabi wonten. Niki Bal'am. Lah niki sing termasuk kalebet ulama usuk. Lah, Kanjeng Nabi mengkhawatirkan itu. Nek Dajjal niki mangke enten alasanipun. Bilih Dajjal niku cuma napa nggih? Menyesatkan orang. Tapi nek ulama boten cuma menyesatkan, ulama yang su ya maksudnya ini ya. Ini pembahasannya ulama yang jelek. Ulama kalau di dunia bukan cuma napa nggih? Dirinya yang sesat, tapi umatnya ikut sesat semua. Nah, ini yang dikhawatirkan dening Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ada dawuh ana min khairid dajjal ahwafu alaikum minad dajjal. Ada di antara kalian semua, ya berarti umat Kanjeng Nabi, Pak. Ini ulama apa? Maka dipuntakeni sinten Kanjeng Nabi yang paling ditakutkan daripada dajjal, padahal bukan dajjal. Kanjeng Nabi jawab ulama usuk. Sebab ulama usuk niki mohon maaf kadang dia merasa dirinya itu minal muhsinin. Wah aku wis pinter, aku wis paham. Sampai orang ngerti agama aja ngomong agama, aku luwih pinter. Kadang atus niku Pak nggih. Kadang enten tiyang sing egonya seperti itu. Milo ketika masalah keilmuan ya lawannya keilmuan Pak. Ya niki Imam Ghazali nggih. Imam Ghazali nyuwun sewu niki kitab niki alit Pak. Tapi kitab alit niki dikarang dening Imam Ghazali niki dalem sekali nggih. Cara bahasanipun nggih saderengipun kitab niki enten kados kitab Ihya Ulumuddin nggih termasuk membahas niki kesimpulannya wonten teng mriki. Nah, termasuk Imam Ghazali juga membahas ulama su atau di dalam kitab Ihya itu ada ulama dunya yaitu ulama su, ada ulama ul akhirah. Jadi ulama usuk nanti banyak sekali ya. Nah, di sisi lain kula sami mila sering kula sampaikan ayat niku nggih kadang napa nggih ada yang seakan-akan kontra Pak ya. Maka di situ butuh takwil ya. Gusti Allah pun mantep ngendikanipun. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Orang yang paling takut kepada Allah adalah ulama Pak. Maknanya ulama itu kan orang yang tahu Pak. Pula bahasanipun ketika kula njenengan sami niki wong nek wis pengalaman luwih wedi. Umpama nggih pun nate kecelakaan, numpak motor banter nemen terus kecelakaan. Niku akan lebih hati-hati Pak, akan lebih takut. Nggih. Daripada wong sing durung tahu kecelakaan. Sama orang yang sudah merasakan berarti alim akan lebih takut kepada Allah karena tahu. Ngaten nggih. Satu. Tapi di sisi lain Gusti Allah kok menceritakan ulama-ulama su. Nah, itu banyak. Termasuk kan ini ayat
Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ini kan gambaran ulama su. Ayat ini dengan inama yakhsyallah min ibad. Loh, katanya orang yang paling takut adalah ulama. Ini kan begitu. Tapi ternyata kenapa yang diancam dening Gusti Allah ulama? Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kenapa engkau katakan sesuatu yang engkau tidak melakukannya? Nah, itu ulama su. Jadi ada. Maka Imam Ghazali menyatakan ada ulama su, ada ulama akhirat. Nah, gitu ya. Maka yang menentukan apa? Diawali dengan niat. Tadi innamal a'malu binniyat. Wa hadza utawi iki dawuh Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li anna dajjal krana temen dajjal iku ghayatuhu iku utawi pole nggih. Hoyah niku notoke pole dajjal niku al-idlal menyesatkan. Wa masalu hadzal alimi utawi sepadane iki kilah alim wa in syarafa senajan ngenggoaken ya sinten alim annasa ing menungsa anid dunya saking dunya bilisanihi kelawan lisane alim wa maqalihi lan pengucapane alim fahuwa mongko utawi alim iku da'in ngajak lahum dateng nas ilaiha dateng apa hidayah dateng bi a'malihi kelawan ngamale alim wa bi a'mali kelawan pira-pira ngamale alim wa ahwalihi lan tingkah lakune alim walisanul hali. Tetapi niki walisanul hali utawi lisan hal. Jadi perbuatan lisanul hal niku perbuatan, kenyataan perbuatan iku afsahu, iku lebih fasih min lisanil maqal daripada lisannya ucapan. Ngeten alasanipun Pak. Alasanipun ulama suk paling ditakutkan daripada dajjal ngendikanipun Kanjeng Nabi dipun takwil atau ditafsiri dening sinten Imam Ghazali menyatakan begini. Kenapa kok Kanjeng Nabi yang lebih ditakutkan bukan dajjalnya Pak ya. Tapi ulama suk, ulama yang jelek. Karena kalau dajjal jelas Pak, ngajak sesuatu yang jelas melanggar perintah Gusti Allah. Tapi kalau ulama ngajak kan ibadah, cuma ngibadahnya yang tidak dikawal dengan kaidah-kaidah batiniah syariat. Jadi dia menunjukkan syariat tok tapi tidak sampai kepada batinnya. Tadi boten nate membahas ngamal kedah ikhlas, ngoten nggih, niat kedah dipun tata. Niki termasuk ulama ingkang rusak. Ulama ingkang bahasanipun Kanjeng Nabi ulama yang jelek. Ngajak tiang salat, sing penting salat, umpama nggih. Sing penting ngaji. Tapi dengan tujuan dia perintah untuk ngaji, dia perintah untuk salat dengan tujuan di dunia. Bukan karena akhirat. Itu dibenci dening Gusti Allah. Ngoten nggih. Sebab napa? Wow, jelas. Dajjal ngajak wong dateng neraka pun jelas. Niki mboten, di dalam kebaikan dia ngajak. Tapi dia tidak merasa di dalam melakukan kebaikan itu ada yang rusak. Apa yang rusak? Hatinya. Milo nyuwun sewu. Kathah tiang Islam mayoritas tapi hatinya saling dendam. Kenapa? Gak ada rasa keikhlasan. Enten tiang sukses nyuwun sewu hatinya nggak suka. Kan ada ini kan hatinya rusak Pak. Syariatnya berjalan hatinya rusak. Niku sing disebut ulama su. Ngoten nggih. Niki karepipun Kanjeng Nabi. Nah, sehingga nanti halnya ya perbuatannya dengan ucapannya berbeda. Ucapannya baik
Ucapane ngejak salat, ngejak ngaji, ngoten nggih, ngibadah. Tapi ngoten nggih, teng mriki perbuatan lebih menonjol daripada lisan, Pak. Ngoten nggih, niki dipun dawuhaken dening Imam Ghazali, walisanul hal afsahu min lisanil maqal. Jadi perbuatan itu lebih menang, lebih afsah, lebih fasih daripada ucapan. Nah, ini dipun dawaken lisanul hal. Jadi nyuwun sewu, Pak. Kula njenengan sami. Mila enten bahasa tenggene napa? Kaidah Islam niku ada yang disebut guru taklim, ada yang disebut guru tarbiyah. Guru tarbiyah itu nek taklim pasti pakai lisan, Pak. 4 kali 4 sekian. Ngoten nggih. 4 ini logika. Orang akan tahu. Oh, maksudnya 4 kali 4 berarti 4-nya ada 4, 16. Umpami ngoten nggih. 5 kali 4 sekian 20. Nah, ini namanya ilmu. Orang mengajarkan ilmu. Namanya syekhut taklim. Mengajarkan ilmu. Orang sholat harus wudhu, itu disebut syekhut taklim, Pak. Nah, ada yang kedua syekhut tarbiyah. Di samping saya harus wudhu, sholat itu harus wudhu, itu ilmu taklim, ya, mulang. Tapi saya juga memberi contoh. Oh, Jahidin ketika mau sholat pasti wudhu, kan begitu. Kanjeng Nabi juga begitu, bukan cuma ucapan, tapi tindak laku Kanjeng Nabi juga berbuat sesuai karo ingkang dipun ucapaken. Nah, niki Kanjeng Nabi. Di samping syekhut taklim, Kanjeng Nabi syekhut tarbiyah. Syekhut tarbiyah itu lisannya iya, makolnya makol itu ucapan, iya diucapkan, halnya perbuatannya sama. Udah. Lah, kadang mulanya pun para ulama ketika sukses membina santri, Pak, itu karena dua-duanya, keduanya ini bukan cuma mentransfer ilmu, ngoten nggih, tapi juga mentransfer hal. Oh, angger jam 3 kiai ini mesti ceklek padang kerane moni, cek. Oh, berarti wudu, berarti tahajud. Santrine ningali, kadang boten cuma teng dalem, tahajudnya teng mushola. Oh, niku termasuk apa nggih? Memberi contoh, ora usah ngongkon wong, santri tahajud, mboten usah. Halnya menunjukkan mengajak. Oh, jam 3 wis maring masjid, salat, astagfirullahaladzim, zikir. Nah niku perbuatan. Nah, pun. Nah, udah ucapan dengan perbuatan, daya tariknya, Pak, lebih kuat apa? Perbuatan. Nah, niki yang dipun dawaken dening Imam Ghazali. Jadi enten tiyang ora tahu ngomong, tapi menunjukkan nek masjid kotor nyapu, masjid nyapu. Ora tahu ngongkon wong. Tapi tiyang sanes melihat itu akan lebih tertarik daripada wong sing senengane ngongkon ora tahu berbuat. Niki dipun dawaken dening Imam Ghazali. Nah, ngoten nggih. Ya semanten ugi ketika perbuatan. Loh, monine ngamal ora karena dunya, monine ngaji ora karena dunya, bisane ora diamplopi ngambek, umpamane ngene iki. Umpamane berarti kan dia itu perbuatannya tidak sesuai dengan ilmunya. Nah, ten nggih. Niki kathah, Pak, teng kampung-kampung kadang nggih umpama nyuwun sewu wis ngimami mushola 10 tahun. Lah diimami wong liya dadak ngambek. Niki kan berarti wong sholat jamaah ngimami teng masjid, ngimami teng mushola ora karena lillah, tapi karena lil madah, karena lil madahi. Madah niku karena pujian. Jadi ndongkol nek wong ora mandeng awake dhewek, Pak. Oh, niki sing disebut lidunya. Jadi perbuatan itu lebih menonjol. Mulane kadang lah ngomongnya tok, kadang-kadang nek pun kados niki bahaya. Dulu wa adallu, piyambakipun neraka narik maring neraka, ngungkuli dajjal ngoten nggih. Nek dajjal tanpa memang diciptakan untuk narik maring neraka, Pak.
Ngoten nggih. Lek menungsa kan ora. Malah berdasarkan ilmu agama kok narik maring neraka. Salah berat niku, Pak. Nggih, malanipun sinten sing dipun kisahaken niku nggih. Dadi anggere enten kisahaken niku sering nate kula cerita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ada sebagian manusia sing ndongak maring Gusti Allah, sing penting dunyane Gusti. Sing penting dunyane. Niki ayat, Pak. Ini ayat niki. Wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Niki kula sami supados pendalaman nggih, pendalaman unsur duniawi bisa merusak akhirat, Pak. Tiang niki iman, sing ndonga niki wong iman, Pak. Tur ndongane ning Ka'bah. Oh, luar biasa, Pak nggih. Ndongane ning Ka'bah. Lho kok dicelak dening Gusti Allah? Dicacat, Pak. Kanjeng Nabi, ada manusia, sebagian loh. Ada sebagian umat sing ndonga, ya Allah, kula njaluk dunya Gusti. Ning akhirat ora keduman. Bahasane, ya Allah, sing penting dunya dhisit Gusti. Salat engko gampang wis. Bahaya, Pak. Cara Gusti Allah kenging napa tiyang niku dicela, Pak? Padahal iman, salate ning Ka'bah. Ngeten, Pak, ngeten, Pak. Piyambakipun niki kenging napa dicela dening Gusti Allah? Ngertos donga mustajab tas saking Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Kanjeng Nabi saking ngarsane Gusti Allah. Jelas, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lho kok wis ngerti donga ibadah ngamal sae, ngamal soleh niku bakal diganjar dening Gusti Allah teng dunya, teng akhirat, kok njaluke dunya tok. Sing marai ngertos sinten sih kan Gusti Allah, kok mboten butuh maring Gusti Allah, butuhe dunya. Niku salah fatal cara Gusti Allah. Mila sing selamat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nek sing paling di pangkat paling tinggi tah, ya Allah, kula sing penting akhirate baik Gusti. Paling hebat niku, Pak. Pangkat niku abot kelas kula dengan sami. Niku donganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Jenengan wani donga kados niki napa mboten, Pak? Nggih. Niki donga kelas tinggi, Pak. Ya Allah, kula nyuwun jenengan uripaken kula, gesangaken kula melarat Gusti. Wa amisna miskinan, jenengan pejahi kula dalam keadaan miskin. Oh niku kelas tinggi, Pak. Kelas wong mejasem ya ora wani niki. Tapi aja sampai sing nomor setunggal wau Rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Di kelas tinggi dunya ora butuh, Pak. Butuhe akhirat. Niku kelas tinggi, nomor setunggal nggih. Tapi nomor loro kula njenengan sami kelas kula sami Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah nggih. Yang ketiga paling jelek njaluke dunya tok. Nauzubillah min zalik. Sementing dunya Gusti. Kula dunyane engko gampangane ngibadatan wis duwe duit mboten, Pak. Mboten jaminan. Mboten jaminan ketika dunyane wis akeh tambah mantap tahajude, mboten jaminan. Pirang-pirang wong sing dipun paringi sukses dunya boro-boro tahajud 5 waktu wis ora jamaah, bahkan ninggalaken 5 waktu. Nauzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kula njenengan sami selalu pikantuk payung hidayahipun Gusti Allah. Allahumma amin. Saged ibadah kanthi istiqomah sesuai kalian ngilmunipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun tuju ridhonipun Gusti Allah. Raditu billahi robba wabil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil busyra salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin salata 'abdin qallat hilatuh wa rasulullah wasilatuh wa antalaha ya ilahi wa likulli karbin 'adzim fa farij anna ma nahnu fihi bisiri bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa khudh bi aidina ila ma fihi ridhaka ya Allah wasluk bina sabila hudaka wa taqwaka ya rabbal alamin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma ja'alna minal ulama'il amilin. Allahumma faqihna fiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan thayyiban mubaraka wa amalan sholihan mutaqabbala wa na'udzubika min ilmi la yanfa' wa min nafsi la tasba' wa min qalbi la yakhsha wa min du'ai la yusma' ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbauna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun agungipun pangapunten wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.